Kung para pemirsa ingkang kinormatan, mukira hayu tansah ngiringi panjen yang sedaya. Kula Kevin Kemal Putri lan rencang kula Syifa Kasas Menara Ibna, pede nyaringi panjenengan dengan mak nyimak pawartos ingkang paling anyar. Ingkang sampun kita atur kanti pepak ceto sehemi gunanya tumrap panjenengan dengan sedaya. Untuk info bahasan pawartos ingkang sepisan, pede dipunaturakan dening rencang kula Syifa Kasas Menara Ilmina. engkang ingkang PD kulatorken inggih menika babagan satunggaling lare alit engkang kepent ing pengering mesin cuci satu kali bocah engkang yuswa depun pitung tahunun wonten ing pancoran Mas Depok kepencut ing mesin pengering kagunganipun mesin cuci dinten di setu rongpul September kalih ewu kalih dasa gangsal Kirang langkung pukul pitulas WIB, ya, WIP. ipi pun awet saking ibu korban tasih wanten ing kamar mandi. Pucah engkang hiperaktif niko melepet datang mesin pengering. Setemah pokongi pun kepencot lan asto sarto sokuni pun keapit. Ibu korban sampun ngupaya evakuasi puterani pun piambak. Sarto nyuwun pambiantu datang tanggi ananging boten kasil. Awet saking meniko, panjenengani pun lajeng nimbali petugas Madame kebakaran utawa Damkar pedugas Damkar DPKP kota Depok dubui ing lokasi pukul wolas punjol sanggo WIP ganti sekawan personel evakuasi kattindaken ganti teliti sugunipun bocah dipun angkat siraipun wonten enganda dapat Sinambi nandra makan manahipun lare supados prosesipun enggal lan amat. Total evakuasi dumugi kirang langkung 10 menit lan bocah kasil medal kanthi slamet agung neng tasih nangis. Prastawa menika sempat kerekam lan viral eng media sosial. Gambaraken lampahipun lare ingkang aktif lan resiko ingkang wonten ing griya. Sampun punika pun wonten pawartas nali dipunretela akan pilih wonten lare istri engkang pasir remaja sampun Bejahi ibu kandungi pun piyambak nalika tasse salat lari istri menika bejatakan sirahipun buunipun kanthi dipun pendet ulekan tobu paten-patenan ing kita Pengkulu warga kalurahan panorama kita Pengkulu engkang asmanipun yang y umur sekawan dasa setunggal dipuntungi pecah dibuntumpes dening putranipun piambak dumugi wekdal punika polisi tas sendo lemaken kawantenan sang pelaku inggih punika n umur wo ingkang dibuntungi nadang gangguan kajiwan prastawa tragis punika kaleksanken nalika korban sawi salat dinten Setu tanggal loro tahap bulan 8 taun kalih kalih dosa gangsal, siang nalika samanten sang pelaku dumadakan duhi lan betakakeun ibunipun mawi watu ulkan boten namung punika nggih loh plus pau korban mawi gaman landep. sang pelaku lajeng enggal-enggal dipun cekel polisi sesampunipun prastawa punika Bukdal punika sang pelaku taseng lampai pemeriksaan kejiwan sang pelaku pada dipun observasi dengan dokter ahli spesialis kejiwan aturipun kapal satuan resri kriminal polresta pengkulu Komisaris sujud alif yulamlam naliko dipun konfirmasi saking Bandar lambung dinten Senin senen tanggal sekawan bulan walu tahun kaleu kale gangsal Tim penyidik saking Polresta Bengkulu lan Polsek Gading Cempaka sampun ngawentenaken na oleh papan prastawa lan ngampelaken barang bukti. wekdal punika papan prastawa ugi sampun dipun pasang garis polisi. Saking asal panelitian awal, polisi sampun manggihaken gaman landep engkang dipung minakakan deneng sang pelaku polisi ugi sampun namini pinten-pinten seksi, en sampun niko sampun kawesudo dados tersongo nanging megakten, polisi taksih ngetosi hasil pameriksaan lan observasi tumrap kahanan kajiwan sang pelaku asili pun dipung kinatakan nembi pede medal sekawan welas dinten maleh panjil dengan ipun ngaturakan kahanan sang pelaku pancen boten stabil nalika dipun danggu, dumateng penyidik en ngaken pikantuk bisikan kangge mbesihi ibunipun bisikan punika ingkang lajeng dorong panjenenganipun mlebet lan hopeless ibunipun dumugi pecah Dene Kepala Unit Reskrim Polres Gading Cempaka Inspektur 1 Putra Agung Ngaturaken Sang pelaku lan korban punika mapan satunggal krio Paten-patenan punika dipun gelampahi sang pelaku tanpa dipun pendet ulangan. Pemikiran babakan pewartos salah jingi pun bagi dipun aturakan dining rencang ingkang asmanipun Kevin Kumala Putri. Saking satu galeng video amatir, kepundit gambar kemendak perundungan penganiayaan engkang kelampahan wonten ing salah satu galeng sekolah menengah pertama negeri engkang batin pilihan. Wonten dinten Jumat 18 Juli kalah heboh langkung ing video punika katinggal satunggaling korban kanthi inisial WV yuswa kali 12 taun. Dipun kroyo saha dipun aniaya dening belasan siswa sepuh wonten ing lingkungan sekolah ingkang mapan ing Desa Sumber Kecamatan ka Doko Kabupaten Blitar nalika program masa pengenalan lingkungan sekolah. Prastawa punika kawiwitan nalika korban nindakaken kegiatan sekolah. tanpo kinira piyambakipun dipun dawuhi dening kakak kelasipun mlebet kamar mandi wonten ing papan punika korban lajeng dipunaniaya ngantus nimbulaken memar wonten ing kathah perangan sariranipun saking asli panalitian total wonten 12 siswa ingkang klebet ing tumindak perundungan punika miturut katerangan patugas motif wonten ing balik prastawa punika dipun sangka amargi korban asring ndadekaken bullying koncol kanca satunggal kelasipun saenggo kelasi pun ninda akan pembalasan. Satu galeng yang pengemudi ojek online kakundu dini mobil rantis gabungan bimob yang memengkon pejombongan Jakarta Pusat yang dinten kemis Agustus wengi. Mitur pawartos yang kakak pengemudi ojek online punika dipunlapor sampun sejauh sesampunipun kakundu lans datang sakit identitas korban K. Panggihkan di Asma Afan Kurniawan Yuswa Sli Warga Jati Pulau Palmerah, Jakarta Barat Hafan Kurniawan punika boten kalebet peserta demonstrasi. Wonten ing wingi musibah punika, piyambakipun nembi ngladosi pesanan daharan kangge dipun kintun dhateng wewengkon Bandungan hilir. Hafan boten kalebet paranganing masa aksi ingkang nindakaken kericuhan wonten saku bengi gedung DPR RI. Ingkang nyuaraken kriti tumrap gaji ingkang nginggil saged para anggota dewan ingkang kinormatan. awan kurniawan namung numpang liwat amargi piyambakipun nembe ngladeni panggilan orderan daharan kangge nyambut damel ngupadi rejeki saha nyambung gesang kagem kulawarganipun pawartos ingkang saged kula aturaken ing wekdal menika muki pawartos punika saged paring manfaat tumrap panjenengan sedaya kula Syifa Kastas Manara Ilmuna lan Renjangula Evin Kamala Putri nyuwun pamit lan muki panjenengan tansah pinaringan rahayu wilujeng enjing lan mugi mangke malih wonten ing pawartos salajengipun